Kita alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana Tuhan Ibu dengan kesempatan kami bisa bersama dan bersama bagi tema ini kami berdoa Allah dan makumpal manusia memberikan itu berbahagia kanti kebahagiaan itu Pramila monggo nikmati akan kepada Allah ingkang bisa dipercaya menika monggo kita sedherek kita terus bisa kanthi wawasan alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina sallallahu alaihi wasallam iki dan tasbih dengan Rasulullah pada kita sampai kita di Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam perbuatan itu sahabat kita bersama iki kan sampai pada kita di sesuatu bukan sampai pada itu Tuhan perintahkan yang mantra Islam tadi diberikan itu hari itu kita berbagai itu terasa tanpa dibuang insyaallah itu hingga benar ada yang akhir Allah berbagai itu insyaallah Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada itu dimaksud dalam itu kita bersama-sama kita bagikan kalau jadi kalau tidak selalu berarti jawab yang kami panggil itu pramila sadaya pun dari dorong wonten ingkang dipun dika kayan kalau badhe masa komunikasi sinan bicara kang badhe lumampah iki kabeh wonten ini dari dorong bisa kalau buka jekaken menika akhir saking dipun ibu kanthi ucapan bahwa acara satipun menika atau bagio gratis pelanggan saking dipun Joko Yakin di bawah acara kawan menika prosesi tukar cincin kemudian adicara ingkang monggo kansal menika doa makasihun nyuwun wonten berkat menawi berbapak kaji wonten acara ingkang konon menika pareman kemawon ingkang itu menika pareman Bapak Ibu ingkang insyaallah rahmat Subhanahu wa Ta'ala yang perjalanan sampun juga pasti monggo dewe acara wonten ing panjenengan kita perwakilan ingkang diwasa Quran dari Allah ila insyaallah Rasulullah lahumul Fatihah Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim matur aku panjun matur matur pastikan video dan lancar dan pun dari joro di bawah dari joro kali ini kau atur sama saja ini pun diarti karena mengatur ini pun sasono so panjang kata ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ingkang dibantu sampun sedaya ingkang kiamat. Para bapak-bapak lan ibu datang para mati. Nun sewu panyati kawula matur haleluya saestanipun ibu Sukati. Pindah nguraken kasutengan pilih lambah kula wiwit saking Sambirga ngantos ing Dukuk Ledong iki kan samanggiran lujeng boten-boten satunggal dukuk kawula suwun saking keluarga kita sangka iki kan ingkang kekalih kawula sowan niat silaturahim nyambung pasederekan wonten Allah ingkang monggo duka sing kakili kawula sowan dipun suwunipun kaliyan Ibu Sukati ingkang wonten kati kawula sowan kenen lamar putri panjenengan insyaallah badhe kadosaken kaliyan Ibu Sukati lan mboten panglaman kawula dipun tampi monggo sareng-sareng kita murid prayoginipun saking keluarga Ibu Sukati namung Ibu lan dipilih atur kawonipun kirang nuturono saking keluarga nyuwun pangapunten ingkang saksa-saksanipun. Mungkin namung kata ruyen dan melakukan matur nuwun. Bapak Ibu, insyaallah rahmatullahi subhanahu wa ta'ala. Beratan kawan yang dihimpun Ibu Kati, Ibu Mahmud, Ramil Mahmud, kalau terakhir lagu yang panjangkan saat itu. Cuma bayi lagi untuk panitia sekipun Bobo Nyati dan sekaligus penampilan perwakilan ini pun Bobo Haji Sasono Solo suatu panitia kalau terakhir. Kan Sabtu Pahing besar tanggal 13 tahun 2026. Kula wangsuli malih dinten Sabtu Pahing besar tanggal 13 tahun 2026. 30 Mei dados umumipun. Nggih, 30 Mei 2026. Tanggal Jawi dinten Sabtu Pahing wonten ing bulan besar tanggal 13 bulan arah-arah niku nggih. Bilih sampun paham ingkang saking pihak Bu Kati. Jadi wonten ing dinten Sabtu Pahing 30 Mei 2026 besar tanggal 13. Dua pilih sampun paham. Monggo niki kula aturaken dua Ramadan. Mentok bos kabeh. Alhamdulillah masalah dinten sampun dipun aturaken kaliyan Pak Haji tanggalipun wulanipun. Alhamdulillah Bupati kaliyan Pak Haryati Satwago ugi sampun sami sarujuk. Bilih mekaten ingkang saged kawontenaken wonten klentakenipun anggen kula matur wonten tumpang sewipun atur kula nyuwun pangapunten ingkang sak-sakanipun. Bedal selajengipun
kula aturaken dumateng Bapak Prameswara Wisata. Alhamdulillah, ini ada jalan itu dari lamaran di pada dunia di Allah dan kembali itu sehingga sedang lancar lancar sekali berada dari pun berarti kalau terakhir masyarakat menjadi panduan ini kasa dengan itu berobat dalam berobat itu insyaallah Tumawa hati jawa dengan mereka sekawan mereka pamungkas royo panjungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala berangkat pun bobo haji sasono Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panundangan sedaya kagum Bapak Budi ingkang kula hormati, monggo sareng-sareng nyuwun dhumateng Gusti ingkang Maha Agung Bapak Karyadi anggenipun sekalian ibu anggenipun mala kramaan putrinipun ingkang nami Anissa Windy Astuti lan Ibu Kasih anggenipun mala kramaaken putra Ari. Mugi-mugi nyuwun astu panjenengan paringan rahayu sujeng ayem tentrem slamet boten wonten alangan setunggal punapa. Lillahi wa fi syafaati nabiyana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ar-Rahman ya na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidina awwalina wal akhirina wa alakhir wa sallim wa radiyallahu anhu tabaraka wa ta'ala rasulillah walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan alimin hamdan yuwaffiqu Allahumma inna nas'aluka selamatan fid wa maghfiratan fil jasad wa jihatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma inna lana fi sakaratil maut wa najata minan nar wa nafa'an minal hisab. Allahumma rabbana qulana min ajwatina min dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bapak Ibu, insyaallah alhamdulillah. Kanthi barokah doa, kanthi doa restu dengan sami, mugi-mugi menawi saja